Ambiaran dangdut Mbak Mita karo Mbak Diah karo Mbak Widya. Yo, kaya ngapa bokong semok langsung dados. Yo. Terima kasih Mas Gareng. Nggih, Pak. Bokong semok. Iki gara-gara ngantek jam 4 ya. Wah, manut kula nggih. Ngrampungi jengah 7 ora apa-apa, engko bar Purwakala resik-resik. Apa nganti sak enteke solare ya ora apa-apa, Pak. Ora apa-apa. Satu tembang meneh. Nah, ya. Iki tetep Mbak Lilis ning ngarep. Terus Mbak Mita, Mbak Widya, Mbak Kiki. Karo Mbak Lilis, karo Mbak Punjung. Coba. Lah Mbak Mbek niki? Hah? Ben nembang Mbak Pipit karo Mbak Sulis karo Mbak Diah nguyuh wis nguyuh jam-jam ya niki jam-jam nguyuh ngerti kok ya kaya apa langsung saya terus digarap rong pupuh langgam bablas nyang dangdut jaipong kaya apa Sekar Gadung Indonesia iki segarapan Sekar Gadung Mas tembange Saya Tresno enten papat to Pak lagune. Petang lagu garapane Sekar Gadung enten pinten? Sing 6. 6. Wah. Kopi wengi. Kopi wengi. Mungkrang mangkring. Mungkrang mangkring iki. Heeh, Saya Tresno. Saya Tresno. Sing loro rong rilis. Nipun damel. Kurban Bokong karo Rasan-rasan. Oke, sak kaset iki ketoke pengarang lagu kemrungsung Pak Minto iki. Siji rong apal nganti 6 pisan. Siap, kanca-kanca. Langsung buka celuk. Yuk, kaya ngapa? Nduk. Kaya wong kang bakang wuyung saben bengi amung layung trana mrene tansah bingung nganti kaya wong kang Mbak Sulis Batam, Mbah Tulung Rejo, Batu, Mbah Codot, ingkang selalu nderek live streaming Gerobokan Jawa Tengah. Sedih
rada rancak sithik. Losa Jaipong. temah ngrembug timbang pepisahan wajah kang solastya yo mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadugahan jiwa raga kumbak urung jiwa raga kumbak kurang kahormatan mamprong rukun harap mat-matan menghibur diri tek tirakatan melekan oneng karang lolor Ponorogo kang gareng karo ben munggah panggung urip ana kutha gedhe Wilujeng dalu
ugi wilujeng enjing. Sugeng enjing Pak E. Nggih Mas Gareng. Niki pun esuk jam kula pun jam 2 punjul seprapat. Leres nggih. Tembunge Tetep nderek dawuh wonten ing wanci gara-gara. Oh nggih, kula ki anu Pak. Nyambut gawe iki limbukan tak tutukne rampung teko gara-gara. Paribasan mangan ki ora nganggo mandeg, tegese kudu entek. Ora entuk ninggal sisa. Ya witekno lek jenenge Gareng iki metune lek ya wanci gara-gara. Lah nggih, ngono kok ya limbukan ditokke lho. Ditokke limbukan iki asine kan mung bayangane Gareng. Nggih. Matur nuwun. Dadi pancen pakeme iki metune nggon gara-gara. Nah, Ngoten. ngaturke ingkang magepokan kalian sedekah bumi dateng kang mengkugati ya sing Mbah Resa Desa Karang Lor Sukorejo Ponorogo Mas Gareng. Mugi-mugi kanthi tata cara sedekah bumi utawa bersih desa sabibaripun bersih desa menika manggiya ayom-ayem tentrem sedaya warga masyarakatipun. Desa sing baldatun Thayyibatun warabun ghafur. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Mboten kekurangan ing samubarang. Leres Tik ginanjar seger sehat lahir lan batine. tentrem lan ayem. Nggih. Linambaran raos persatuan dan kesatuan seluruh warga masyarakat wonten ing Karang Lor. Monggo kula wau sapet jagong kalian Bapak Kades, Bapak Sekdes uga Pak Samuri. panjenenganipun ingkang asta dados pambiwara. Terus pundi Pak? Karang Lor niku desa ingkang namung kalih dusun. Dusune mung loro. Nggih. Nah, DPT-nipun naming sekitar 2.000 niku akeh-akehe. Jadi desa sing hebat Pak. Nggih. Dusune mung loro, RT-ne 112. Hah? 12 RT, Ding, 12 RT. Lan manahe ingkang elok sanget niki Karang Lor iku mboten duweni PAD. Ngoten Pak. Nggih, mboten duwe penghasilan saking desa niku mboten wonten. Ning saged nggelar pagelaran sing kaya ngeten iki mila patut untuk diacungi jempol. Acung jempol dan Nggih. tepuk tangan untuk warga masyarakat. Awit saking nggenipun ngiguhaken panitia ingkang dipun bantu dening warga masyarakat sakwutuhe klebet para pemuda, para sesepuh, nem-neman sedayanipun cancut taliwondo tanpa kecuali ugi dipun payungi dening Bapak Kades ingkang pungkasanipun dalu menika kelampah mbeber kelir nggelar gamelan tek saderengipun pagelaran wayang kulit niku kathah acara-acara ingkang dipun lampahi. Nggih, mongko desa ora enek pendapatan ya. Ha niki. Ning gandeng kabeh ki melu duweni handar beni, mula terus ngurungkepi. Apa sing Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, abot ya dipikul bareng-bareng. ringan sama dijinjing. Ana acara gajah-gajah kuwi khas Ponorogo. Letlatah Witan kuwi daerah Malang diarani bantengan. Nek mriki gajah-gajah. Gajah-gajah. Etan bantengan. Uga kirap budaya khas asli Ponorogo, reog. Reog Ponorogo sing wis kawentar. Monggo begini sik enek meneh acara gajah-gajah njur dibablaske ya kuwi pengajian utawa ndonga bareng-bareng Tutupane wayang. wayang kulit. Coba to ragat pira mawon lho Pak niku nek ditutuke. Neng kene iki Mas kena diarani yen to panjenengane Bapak Kades uga segenap perangkat lembaga uga panitia kang dibantu warga masyarakat kanthi kekompakan bisa melestarikan budaya yang adiluhung. Ya budayane ya tradisi Nggih. tradisi bersih desa. Tradisi, tetep lumadi. budaya, Budaya. agama dadi siji. Tegese Hidup dengan ilmu akan mudah. mudah, Hidup dengan seni, akan indah, hidup dengan agama. akan terarah. Nah, di sini neng kene iki
kekarepane warga masyarakat kang disuwi Bapa Kades ing Desa Karanglulor Sukorejo Ponorogo. Nggih. Ngaturke tetembangan Kang. Siap. Siap. Mungkin jenengan sing beksani utawa sing jogeti Monggo. ben salah loro. Salah loro 8. Hah? Salah. Ora karep kuwi sinden loro sing adeg. Genti Mbak Sulis karo Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng. Nggih. Wit sore mau rong ketok sepote kaya ngapa? Sepat sekor gadung. Sepot sekar gadung. Sepat sekor gadung. Sepat sekor gadung. Sepot. Hah? Sepot. Aku muni apa? Sepat. Lah iya salah wi. Ya wis, yo sepat sekar gadung. Kaya ngapa? Mbak. Mbak Lilis, Mbak Sulis jumeneng. Yuk dados. Disepoti. Lho ndi sepote? Ya. Disepoti dhewe. Loh, lah kok ngojose nemen nggonamu, Mbak? Oh, Iki wayah kula kan. sepate kula iki. Oh, tak kira Kan nemenan nggonamu ngojose. kewayah ganti kelep. Masane, mbok gantekne apa piye, Mas? Nyata. Kaya ngono kok ngantek anak. Ya Nggih, sepate. enjing Mas Truk. Mas Truk. Iki tembangé sederhana. Napa? Kula aturaken dhateng pepunden kula sesepuhing desa Karanglulor pun Bapak Mbah Kung Sarengat. Oh nggih. Mugi nuju prana ditembangke gubuk asmara ning garape kaya wingi bengi. Sing pupuh kedua nganggo Samboya Gagrak Kediri. Sing wingi bengi ta, Pak? Sing kuwi kendangane cara rada ana rasane Ponorogan. Persis kaya ndek wingi bengi lho ya. Persis. Nggih, Pak niki ugi kula kantonaken dumateng Abah Soli saking Kalimantan Tengah. Abah sulililili. Wih, kuatah sangat niki keng saking jarak jauh. Nggih. Mas Naim nggih ndherekaken Mas Iya. Mas Waris Sugiono ya ningali. Pepunden kula Mbak Sulis ingkang saking Nggih. Wonokerto Kediri. Mas Bapak Didik. Mas Didik Fajar. Mas Didik. Mas Didik. Uga katur dulur lanang ingkang wonten Tanggung Glotan Tulungagung Mas Heru Rahadi. Wau meling min aku kok garapno sambung wanci dalu. Ya. Kuwi padha karo sesideman jane ya. Sing cedhak ya dikirimi, Pak. Sing- Pak Supingi. Pak Supingi. Nggih. Sinten lho, Mas? Lho sing daleme mbok engko Oh, Oh, nggih to. nggih, Pak Oh, Supingi nggih, sembah Pak nuwun. Suping. Pak Supingi, ora nek Suping tok, ngeingi. Nggih. Wis pokoke ingkang sami wungon mirsani wonten lokasi utawi sing lumantar live streaming diaturi mirsani uga midhangetaken. Yo nganggo bawa. ngagem bawa. Kita Monggo, golekne Mbak. bawa sing apal-apal. Nyingkar mambengi kowe nggih mingkar mingkur saiki nyingkar nyingkur ning padha benere. Lilis dhisik kaya apa? Enggak loh. Niki lho. Nah, ini loh, chemistry-nya sudah dapat tanpa sinden dan dalam. Iya, Pak kok. Tanpa Jarane salah. sehati ngene iki kok iso bareng. Nyingkar mambengi kowe nggih mingkar mingkur saiki nyingkar nyingkur ning padha benere. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Ya witan iki mesti isin iki lumrah wong menungsa ki duwe isin. Murab miring isin ngono. Raine ditutupi. Roro meleding. lingsem yen kemutan. Oh
Mas Gareng bisa. Mboten, Ya Mas. mboten, Iso. Sini ayo, Mas iso. Gar, Mas Gar sini Mas Gar. Aku nang tengah Gar, ya. ya. Jambok nodai. Ora nodai ndak kaya ngene gembang Udah. seram. Iya, tekno nek Oh, ra. iki Mas Noda. Podu. Si, Mas si, Podu. garenge arep tak goleke gandengan. Apa? Nah, Luki. Oh, Luki. Luki. Oh, Nah, kalih ngerti kok lu, buluk. gandeng ono ki coba. Kalih buluk Mas Gar. Mas anu Mbak. Lu. Ini iki Luki. Nek manggil Namanya- pripun Pak nek Luki? Nek manggil piye Nduk Luki? Buluk. Hah? Buluk. Ora saiki senengane dhek diceluk. Luk. Lingsem jajal lu kaya ngapa? Yen mutan Ayo Nduk. Lingsem yen ke mutan. Yo, adik-adik. Dikasih rada rono. kesempatan karo Mas Gareng. Ben bermesraran, ben bermesraran. Adik-adik rada rono. Iya. Jare Oke. jare njaluk. ngene iki patut bersyukur nduk lu kowe di kesempatan karo dulurmu karo sedulurmu sinden kowe ben bermesraan karo Mas Nolowi Gareng Halo, Nduk. Cakrawangsa Pegat Waja Pancal Pamur Pegat waja. Pancal Pamur Pancal pamor. Sing kepengin sesandingan karo aku ki akeh sing tak tolak lho, Nduk. Oh, ngoten. Kanugrahan esuk iki kowe iso gandeng karo aku. Oh, Lelampahan yo. lelampahan kang wuri. Kurang adoh. Rono. Apa tau aku pengen jajal sandal Arep apik ning sandal pasar, sinden Ro. kok iki. Jarine pengen adik. Berarti Eh. ora. Ki sedale sapa ki mbok? Pak Minto. Malati lho Lis kuwi. lek malati ora Kuwi dijajal. ning biasane anggere gawe slop ku tek-tekane ku anu mesti cantengen Ya kah aku Mbak Sulis desa wae blocokne kancamu kowe iki. Udah iso pipis neh. Beres. Ditambani kok karo dokter. Carane piye? Disontek. Sing Nek disontek ora iso kapane? ora iso Enggon pipis. ora iso pipis. Oh, ora iso pipis gawa ning dokter terus disuntik. Sing disuntik nggon bagian sing Sing ndak iso kuwi mang. apa? Kuwi apa? Ya kuwi mang. ya nduk lu Tresno. Tresno. katur Bapak tulus ingkang wonten Pati penggemar Sekar Gadung Tresno tulus nadyaningku buk asmara keting aku ngono iki. Kowe iki lali cakepane Arep muni gluduk kaya kok buk. gubuk sih, lho sih bener gubuk kok. Mang arep muni Tresno bulus. Garape kaya Lah iki bulus e. tak antemi. Mosok kaya ngene bulus. kaya ngapa sak ramban mengko pupuh kedua nganggo samboya nah Oke, yuk Luki. dados Yen liwat aku kelingan kubuk gawe yen tanggo lereng ning cagak kebak lisan warna abang tanda isih sayang
kembang ki werna-werna, garape ya beda-beda. Judule maneka warna garape nggih Pak. Ora beda kaya sore mau Mas Gareng. Nggih. Kuwi khas Sekar Gadung Indonesia. Sore tumplek-blek garape Sekar Gadung, ciri khase. Metu jaranan. Nggih. Dikandung arti Artine kuwi ngangkat ikon jaranan Sinterewe Tulungagung. mergo dalange ya sangka Tulungagung. Dadi ngetokke khas Tulungagung. Sae. Njur dibablaske nah neng Gonggomenan Tayub. Kuwi ya khas Tulungagung. Njur sing angka 3 nuansa gamis. Dadi ki ben rata. Jangkep. Kuwi khas Sekar Gadung. Saiki ngopo? Jangkep Pak, dadi kabeh napa jenis iringane kabeh diaturke. Sing urung kok ya diaturke Pak. Oh iya. Nek mung apa Monggo khas SGI kuwi angger gara-gara nganti jam 4. Oh, jam 4. Wah, nek kanggone kula kurang esuk niku Pak. Kurang esuk. Kurang esuk. Jam? Kudune 6:30 Pak. Ah, mbok iya. Gara-gara 7:30 rampung wayangan jam 11 awan ngoten. Wah, apik kuwi Apik, apik. dalange diringi kaset. Hah? Dalange ringi kaset cocok. Kowe Mulai. urung dibayar apa arep mulai? Ya. Wong sing bayar ya aku. Nunggoni nak nu. Pundutane dulurane sing saka Tanggung Glotan kuwi Mas Gareng sambung wanci dalu. Iki sing dikersake Mbak Pipit Andriani. Iki lho daganganku. Wah, celorot. Spotke Mas, spotke nggo duk pipit Mas. Yo kasih Nah, jalan, kasih yo, jalan. Coba. Iya. Wis kono dolan ana wong loro. Ya Mbak Pipit, Dalam tetap semangat. semangat. Nek lewat-lewat disingkir sik ya. Apa nih? Mosok ketel mbok langkahi kok ya Nalah yo ben ngombe kelarapan ki kok. kok iso ya. Oke, sambung wanci dalu. Heeh. Sing ngersake sinten mau Pak? Mas Heru Rahadi. Mas Heru Rahadi Jakarta. Mboten Lha pundi? kanca isi Surakarta. Lah nggih, nek wingi teng Jakarta pun kondur. Oh iya. Mas Heru. Ya wis. Kagem bawa Pak Hah? Kok ngagem bawa mboten? Bawa ya apik ora ya ora apa-apa. Ya, Duk. Bawa. Ora masalah. Sing bawa sampean ah. Ya ora to. Aku ketek ngilo ya lek bawa, Mas. Tek ngilu ki. Ketek ngilo iki maca. Ora apa-apa. Semene iku ora kethek. Ndak apa, Bro. Lah genahno ngono lho, Mas. Sing ngesor dhewe iki lho, we. Sing ngesor dhewe. Sing umbul donga to. Sing ngesor dhewe ngesur. Nah. Apa ora apa-apa. Ndak apa-apa. Gawane buku PKK barang go ning panggung. Yo. Nomor piro? Wis, cetuk. Iki sing rong angsur Nduk. iki. Ngangsur apa? Mekar. Ora enek Sekar Gadung kok utang mekar. Lah kuwi nggawa catetan mekar. Sapa mong? Mburi dhewe iki mekar kowe. Gareng Cakrawangsa Pegat Waja Pancal Pamor. Angsuran per bulan 350. Lho, sampean nunggak sasi iki. Iki kudu aku iki. Lah sapa? Gareng wayang kulit. Iya. Dandang gula. Mau cukup barang kabul, kene iki ning kabul lho ya. Mau Yo, mati apa ora kowe? Yo. Wong oleh sembranan. Pak, wis para ero. Esuk. Ana wong lungguh penak-penak kok semut nyokot sak karepe dhewe, pateni kowe. Sing nyokot nggon ngendi? Nyokot ora aturan kok yo milih. Semute Nyokot apa, Gang? Nyokot lakang e.
Pateni pisan. Dosa, ngono ki dosa mateni kewan cilik dosa. Lah witekno lek ora nyokot ya ora tak pateni. Hah, cokot tokne wae, engko lak metu klenger karepe dhewe. Lho. Tulisanmu, Nduk. Dek senes. Senes. Cekekeran kaya ngono. Pak, engko kaget wae, Pak. Engko kaget. Ingkang Awas arep kaget iki. garwa. Awas, yuk. 1 2 Dar. Kaget ya milih. Dek wayahe niki wayahe milih kok, Dik. Gedhe men. Kowe enak Mas rotane nih Mas. Ya iya, entuk kok pupuk. Rucit. Iki pupu to. Sasirmu pupu ya oleh. Nah, iki bakune bawa sambung wanci dalu. Nggih. Prandene maksa syukur jebul nimas uga Dodoke wong loro malah apik kaya wong arep bendurian ngono malah apik. Dadalah. Iya Mas. Nah, kaya bakul letek wis dasar. Oh enak ya Mas. Oh jenenge. Alah, Manut karo jalan. Nah, dalah. Ngene aku wis mesti matenake. Lah atik penamen kowe. Ditok le nyantai. Iki kan menyesuaikan judul lagu Heeh, bawane sambung wanci Oh, dalu. ngono ya. Ya. Ya wis. Aja bombo ambune. Ya wis ngaliyo kono. Tetep kaya ngono pit ora apa-apa, ora apa-apa. Sengir-sengir. Mengko dilestarikan. Aku kira ndak kok ndas iki lho meneng. Wis ndak omong ya. Ya. Apik iki, apik. Ayo to. Ayo to. Anu Bu, dipoto aja di video, dipoto. Engko terus didadekke ning banner untuk gede dipasang ning ndopo Ah, daleme Mas Gareng. oke. Cocok. Tak ngesore tak tulisi. Terima sumbangan. Ayo to sambung. Fotonya sing apik Mas Napik, engko kirimno aku. Rasa. Ketok ora? Pit, Nggih. mikir tangan kiwa. Nah, nyekel dodone Mas Gareng. Nah, Lah kok ana mike. Apa ning sing enek mike ya ora nggon dodot tok. Lah. Nanging wanci. Wis ngene. Dalu. Rodok munjuk Mas Gareng. Oke, Pak. Aja munjuk-munjuk. Wis ben to persiapan. Kok sengir? Alah. Ora masalah penting. Nah, ngene iki tenan. Nak tenan ngene padha karo rabi ya. Dan ana ingkang ngrobet. Dik, aku kok mumet ya, Dik. Lah, Pijet ngopo? ana, Dik. Sing mumet ngendi, Dik? Sing niki Oh, kono. mustakane. Aku kok anu watuk, Dik. Watuk. Ambulan, mriki ambulan. Kowe iki kok ambulan. Lho, jarene Kowe iki jenenge wong tresno ki ya piye ngono lho. Aku Piye? watuk, Dik, dipijeti. Dik. Ya, apa nyuwun unjukan diwehi unjukan kuwi aku. Ngunjuk Mas, ngunjuk. Anu senep, Dik, senep. Dik. Apane sing senep? Lah nek senep ki nggon ngendi? Kene. Iya. Kene. Dik, Dik. Dik, Piye? anyang-anyangen, Dik. Ya, tembange. Kah. Wis rusuh. Rusuh. Kah. Aja ngalih sik. Moh. Ya, Pit. Ya. Lungguh apa ngadeg Pak niki? Panggah lungguh. Lungguh kok ngene. Sapa sing ngongkon ngadeg? Manut ta bose ta ora bayaran. Nyuntak. Aja ditutup. Tak kira wis.
Aja ngono to. Lha kuwi lho, ketok ora. Aja ditutup. Reng, bukaan reng, pipit ben marem bukaan. Nah, bukai. Ya ngene iki wit wayah buka. Lho, ketok rong. Wes. Aku madhep rono. Tak paske nggon lampu lho. Ketok lho lampune langgon senter iku. Rasa senadyan mung srana. Lampune mati, Mas. Lampune mati. Konslet. Sekakele empakno. Sekakele ngendi Mas gone, Mas? Anu. Sekakele ngendi? Alah kok ngono iku. Ketok ora, Nang. Iki lho. Srana piranti. Keri dhewe. Gambarmu uga Ngeglo ora? Ngeglo? Ngeglo to? Heeh. Nah. Ngeglo. Wis durung. Wes. Nah wis tak tutup lho iki. Wes. Nah. Sambung wanci dalu sak pupuh Mbak Pipit yo. Ki mengko tembange bablas nang tembang garapan Sekar Gadung mongkrang mangkring. Karya Mbah Minto. Nah, mulane iki tanggal piro ki aku karo sampean anak petanggen kok ngantek pas gabung ndak apal. Ganti mawon gareng kabul. Kok ora do ngarah patiku kabeh. Ora, wis pokoke aku udah apal monggo yo karaokene yo wis enak. Apal. Ben ketok le rombongan. Apal. Apal aku. Mendah boyo yen sindu urip lan nyandika. Iramane rada rancak mongkrang mangkring. Lahir putih Celestia terus bisa nyuwara dika kang embokne piye karepmu saben dina kok mung ngajak padu asil gedhe kowe aja mentang-mentang tak rasa jerunte atimu aku kesurise nyawang kawemu dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa piye carane nyukupi kula warga oh dhisik kowe aja cerewet bae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duit tanpa duit lambemu kena dikunci Yo. eman mbokmu sayang
ora nganggo kewajiban, Mas. Sampean ora tau blonjo aku, sembarang barang aku tuku dhewe. Wis ora usah gawe kewajiban, ora sudi aku. Awan mangan. Kayane nyatu kalah pae sing lanang. Terus nek apa-apa blonjo dhewe kowe ora tau blonjo ki, niatmu omah-omah rabi ki apa? Kaya judule Judule apa? mungkrang mangkring. Jadi kowe iki mung sing penting mlangkring. Sing penting mlangkring. Kan yo wis usaha ya to. Apa? Wih, Nek mung dijelaske Lis. Kon ngrungokke. Piye? nek mung pengen mlangkring wae ora usah golek bojo. Lah terus apa? Tuku. Wong aku ki ya wis ora sudi kok karo iki, wong sembarang barang kok gur jolak-jaluk ora tau ngayani, gur areke mangkring tok apa rumangsane aku iki kompor? Ada kesempatan. Rumangsamu aku kompor, gur arep kok angkringi tok ora kok kayani. Ora sudi, Ora serok, ora sotil. ora serok, ora sotel. Kilo. Rupamu. Rupamu kayak bokongku. Mosok wong lanang dirupak-rupakne, rupamu kaya bokonge kene iki. Trimo to kowe? Warane. Heh? Lho, mosok to jeneng kowe kok dipadakne bokonge kene iki piye? Piye Mas Kabul? Ya, Lah, kilo iya. rungokno, ngono ya. Rungokno ya Mas, rungokno kupingmu gobokmu rungokno. Mas. Piye bar iki? Bar iki piye? Lah Ana duit. Ana duit tak ladeni kate pamu. Embokne piye karepmu Apa Mas? saben dina kok mung ngajak padu asil gedhe kowe aja mentang-mentang tak rasa kira ngajeni wong lanang Imane jerunte atimu aku nesurite nyawang gawemu dadi malane kok yo rumangsa carane nyukupi oh dhisik kowe aja cerewet bae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senenge duwe tanpa duit lambene kena dikunci Udung Mas ora kejenike aku wis iso. Iki lho laguku. Iki lho laguku, aku iki lagi hafal. Saben-saben. Sik kowe nyanyi iki tenan jan apik dibandingke yang lain. Apa anu to ngalami dhewe to iki? Ora kok Mas, ngapa to ngalamu aku dikayani kok Tak kira nek cerita hatimu. Tidak. Aku kalau tidak dikayani ya tidak mau. Piye, Bul? Saben-saben ucapmu sing mbok mangan hasilku. Awan mangan rokok pagi pangan pagi. Wajib turu kowe ra dikelone nesu. eman mbokmu sayang kowe kudu eling Mongkrang mangkring surga piye iku wajiban
kewajiban ki jane kowe sadar diri apa ora dadi wong lanang ora tau gelem marang, ora tau gelem ngayani, gelem ugur maruki tok mangan turu. Neng kuwi ya ora salah lho, Nduk, Lis. Sik to, Pak, maruki ki apa? Mangan turu Lah kene. dan lain-lain. Ning Bu. sing lanang ya ora salah lho Mas Gareng. Pripun to? Mergo sing lanang kuwi ndek paugeran Apa? nalika dijabke ana ing naipan Nggih. dengan kata-kata qabiltu nikakaha. Artinya Jadi saorane krana wis disahke agama liwat penghulu Ya. apapun yang terjadi seorang istri harus turut dengan taat. taat Ya dengan jenenge jenengan kuwi ki ya membenarkan yang salah. Ngono kuwi, membenarkan yang tidak benar. lah kuwi mau wis tukolbi iki. Kabil tuh tapi kan ya lek ngayani wong wedok wis kewajibane wong lanang. ya sok kalau mongso ki wong lanang usahae urung cethuk rezekine dadi wong wadon kudu nyadari Iya, aja menange dhewe. Wong wedok ki ya kudu mbok anu kei nafkah. Lah masa wis enek 5 tahun gur nganggur terus bojone piye? 5 tahun. Heeh. Ayo wong sing lanang mek plompang. Piye ijolan mau piye? Hah? Ngomong ta bul. Apa Mas? Rungokno ya Mas. Rungokno. Rungokno kupingmu kuwi. Iya. Ki sinden-sinden semene mbane iki sing digoleki ya apa? Sewengi dang munggo ngene iki digoleki ya duit. Terus Mangsane kok ajake arepe. Wis, Aja sak penak-penakmu dhewe. wong wedok Netra Hartono. Mata duiten kabeh ta iki? Ya ta? Lah Lah iya. iya to ge rampung. ya Ana duit tak ladeni sak lepohmu. melarat. Ana duit tak ladeni. Deni sak lepohmu. Nah, iya. Wong lanang kudu cepak duit pokoke. Jadi iki gegambarane wong keluarga Mas Gareng. Nggih, Pak. Setelah mendengarkan tembang mongkrang-mangkring, Mongkrang-mangkring. saya berharap seorang lelaki harus tanggung jawab menafkahi lahir dan batin, orang mau nyukupi kebutuhan yang batin, lahir harus tanggung jawab. Ngupaya. Ya. Sandang pangan ngupaya rezeki kanthi dalan nyambut gawe. Apa wae gaweane sing baku berkah barokah rezekine. Ya.